Ya ini cetek geni. Aduh, cetek geni. Godhog banyu. Tuh, banyune entar ngombe anak banyu. Tak cetek geni ngurukne geni sik. Kok senjatane yo. Oh iki. Nah, senjatane iki. Resek ireng. Pak ning sik. Obong selamat ngosanku. Oke, cukup yo. Saiki jarang-jarang wong sing iso cetek geni iki. Ilmu iki, tapi ndak enak ning sekolahan. Pancen ilmu iki enggak kudu ning sekolahan. Ning lingkungan ini yo ilmu. Wah, ini umumnya sih suwi. Pengennya apa ya? Wah, ini aneh. Lumayan nih, nggak tulanan sih yang matoe. Tulanan sih, karo ngenteni banyu umur. Nggak tulanan sing ora enak ning Play Store. Nah saiki dolanane HP ya bukan tak ngerti dolanan-dolanan zaman biyen. Kaise sing ndi yo? Iki. Wes lurus iki. Saiki saiki dolanane HP bukan anak. Kok ngerti dolanan iki? Blok. Biyen zaman cilakanku biyen dolanan ini sampai sore. Lali mangan. Sampai timboke mulai. Tak saiki rong karo iso. Gawe ngenekan. Wes. Kayak apa lho cangke? Duwe wae kono ae. Jal parani ae. Den. Masalah kowe, Den. Keteget ya, Den. Nyawa, Den. Apa lho dhewe kono iki? Iki lho. Ini. Kau cuma dikira, tinggal. Ceritanya ning kene. Ini lho, aku ki mau gawe dolanan. Gebedilan iki. Kok iso ngono? Bentuke ngono gede. Lho. Iki ning Play Store ora dodol iki. Karo taruh lah kegunaane ya. Piye? Ini carane gunane ngene. Oh, kerse ya toh. Oh. Si ora, banter ora. Mantap. Shotgun masa kini. Kan biyen shotgun ini iki. Mau ngono kuwi. Iki ndak keren iki. Aku sik duwe yang keren. Masuk ini ndak keren. Apa ya padahal slow rusak. Tak sido yo. Suarane banter. Sido yo. Oh jajal. Oh, penting gunamu. Iki. Oh, boleh iki. Brombong ini keren loh. Enak senjatane iki. Apa? Senjatanya. Iki. Loh. Iki apa lagi? Iki apa iki? Piye kegunaane piye? Tak warai yo. Oh, jajal. Loh. Ketungnya aneh. Tapi ndak muni, Den. Peh. Ndak keren lho. Ndak sida keren. Agak keren iki. Oh, ini yo. Lol. Oh, ya toh. Lah kok mejen. Macen gunamu. Keren iki. Loh geni iki. Oleh Rene. Loh Rene. Anake sapa kuwi? Kowe iki anak sapa, Den? Anake sapa kuwi? Anak sapa? Tidak dengke, Iki, mau? tidak ini. Oh, anak sapa? Iki anak sapa iki? Anak sapa, Den? Ndak roh iki. Lah kok kutu karo aku ini. Nemu iki. Ayo nemu anak wong. Anak sapa, Le? Anak sapa? Anake sapa iki? Udah, Pitik. ngedeng mau di Yo, kowe tak wae iki ya. Apa dolanan iki ya, Le ya? yang anu, Yo. yang ngendok, ngendok, Pitik ngendok gede. ngendok gede, di
Waduh. Aku ndak paham bahasane iki. Bahasa alien balik. Anu. Google Translate ora. Ini. Oh, ya toh. Angka keren iki toh akhirnya. Heeh. Ki opo ngecen. Demen pilih ndi le? Demen iki apa demen iki? Mau ngapain? Cang saiki dolanan ini ndak ngerti yo. HP. Iya, HP. Dai. Usungnya Android download Play Store iki lho. Ndak angin. Ndak kangge ya. Ndak enak Play Store bisa dolanan iki lho. Kayak iki opo lho dene maksudnya cuman apa ya? Awakmu giptil. Delok ngene. Betul bakso ae iki. Oh, ya lah. Heeh. Betul bakso. Sip. Aku duwe sing luwih unik timbangan iki. Apa Keren. Jajan dulu. Endi ya? Iki, Apa lho kuwi godhong? lho. Iki geneman iki enak isine. Loro ta wae? Jajan. Bukaan. Apa lho wijane? Sekali. Setengah cilik ngono lho. Ah, iki lho isine. Iki Apa lho kuwi? loro ta? Biji apa kuwi? Iki jenenge bom air. Kok iso bom? Loh, iki anggap kena banyu bledos sih. Jajan. Jenenge anu, jaman kombien jenenge arane tek-tekan. Nah ora, jaman tek-tekan. Cetek. Iya. Yo dijajal. Tuh. Bocah malah dolanan iki. Malah demen. Iki ndak demen. Iki. Iki demen ora iki? Iki apa kuwi? Oh, Oh, iya lah. apik iki. Oh, iya. Cah cilik ora ngapusi rata ngapusi ya. Heeh, jujur. Heeh. Sip, Kandeng. Sip. Tapi mana demok iki? Mana kandeng. di review wis e. Tapi jane anu, Ada kandeng. cah-cah cilik kemarin HP dikai dolanan tradisional iki. Kandeng. Ya bangga gelem, dadi banggaan. Dadi. Mangke to saiki. Dadi guyon. Yo iki jajal bom air yo. Yo, Yo kene. Teh. Iki senjatane alate. Nah, opera iki bocor opera borot kok. Seni banyu. Pak sumure suwer ora ada. Jero sumur. Esom ketiga yo sumure jeruk. Enggak. Nah, saiki jarang wong nimba. Kau kan nggak sanyo karek munyerne langsung tur milih. Saiki yo nimba lek mbiyen. Ini jajal kene. Manten, manten. Ndak kene lho. Dudu iki, jaramu sero mercon air. ndi? Oh. Iki lho. Mercon air. Pengen dulu ora le mercon air. Bledos iki lho. Ini, carane dimplone kene ya to. Sik entenani. Iki lho ndak blas. Enteni sik. Enteni pirang detik iki. Siji, Tunggono. telu, Lho, ya to? sitok men. Lho, ora kok yo mulai nangis lho. Oh. Api lho. Ya to? Heeh. Oh. Wong zaman no apa ngerti ini? Oh. Kok iso blas yo? Tak ngerti zaman no. Loh. Apa le? Motomu gini ya? Nyepratan ya? Mana? Aduh. Loh. Wah, iki Bahaya iki. Cocok. Bahaya. Yo dolanan Orden, mosok bahaya. Nah, Iya iki cah biyen tapi dolanan ning ngene anak. Nyatane yo ndak bahaya. berarti cambian rasa-rasa. Heeh, lah saiki gur apa turun murep karo dolanan HP. Rebahan. Kowe melok kom rebahan ya? Heeh. Wong zaman no. Rebahan. Terus. Saiki yo zamanku ngene iki dolanan ning ngene iki. Salah satu mainan tek-tekan ngene. Kelingan ta wae jenenge? Tek-tekan. Ya to, munine mah tek. Ya nek ta wae dilanmu mbiyen. Dan Kowe lagi ngerti iki paling ini bangsa-bangsa ini iki. heeh. Makane Iso ya. kowe iki menyatu dengan alam lho, coba enggak HP ya iki. B. Kaum rebahan bangga. Apa B?
Kayak keju to le, tinggu kene le. Iku. Duduk kene, duduk kene. Ben po enak. Enak toh? Suka? HP udan iki. Halo. Oh, mendung iki. Lah aku orang ngerti ngonku. Ben duwe anu apa-apa omah. Ya piye lek ra ngono oleh dhuwit kok ngendi ngene. Tak kira kowe kaum rebahan malah komunitas Lek ngono tok turu-turu. ndak iso oleh dhuwit. Wis gendang kan. Gila arite. Di Iki ada tenya. Soalnya besok bose ya. aku tak moro ning nggonmu esuk ya. Heeh. Delok ngon-ngonmu pen-penmu. Oh. Lho iki sentol lampu ra mbok iki. Nah, sogoanmu. Bakal bakso. Yo le, PN le. Iki. Oh. Iki mbok kene bocah iki. Oh, wes. Matur suwun, makasih. Makasih karo iki. Om Den. Makasih Den nggih. Makasih Den. Wis Den. Ya wis sakno, sak wengi yo. Iki ora ngerti, ora iso Dan. mikir ya. Bisa aku. Heeh. Wis ate lo ya. Yo. Besok Yo, oke. ning nggonmu. Oke. Iki mau aret. Yo. Ya wes.